Ra ngoten to Mbak Sange. Sinten asal negara? Niki Mas Komet. Wah, kuwi berarti tak negara. Leres niki. Weh, sebabe Niki kangge guyone wong sak Indonesia nek mboten enten Komet, niku negara akan runtuh. Dadi butuhke dagelan sing kaya ngene iki. oh iso kek doang stres ya. Nggih. Ora nek wong guyok-guyok ngene iki. Mula kados piyai mriki Mbak Sange. Ha, Dumus. Piyai Dumus niku luar biasa. Luar biasane. Nek wayah gontok-gontokan ya gontok-gontokan ternyata pada malam hari terbukti Dumus kekompakane kerukunane tepuk tangan buat warga Dumus nanggap wayang semenake sing nonton luar biasa tuh. Wah piye kowe wah bener nek wis tuwa iki paningane ora patek jelas kok kowe iki Ora iki kok ada-adakno yo kok biasa kok rame ngono lah. rame di pas papan panggonanipun sing balmira nggih Mbak Sange. Nggih teng lapangan kok. Sing luas kaya ngeten iki dadi penonton ning gone ngemake iki pas lho. Parasite yo enek, barandine ana komplit sing ora ana ning siji. Apa? Nggon nguyuh. Lah iya. Bolak-balik nek ditangkap ku seneng-seneng. Tapi nek wis muni temputi to lokasine. Lapangan bagus aduh iya. Hanya apa? Buri ki mau nguyuh madhep sawah ki yo gak kena aku tau nguyuh sawah parine dari. Tak aku rene kok nonton Mbak tengen kene kok dalan. Selamat kok aku lanang aku. Lah terus koyo kok piye wis ora tak atur tak ngono dulu. Tapi wapes. Nek angin bulan terang piyu. Yo nek gek iso nek gek ora iso gek pesek kok. Pesek apa madurun. Alhamdulillah terus Mbak Sange bali. Nggih. Ditimbali kalian Piyai Dumus Laras. paring rezeki kalian kula sakungkurinipun ngawontenaken bersih desa Betul. utawi sodakuan bumi ya Mas Komet nggih iki sing diarani bersih desa menika ngresiki jiwa lan ragane supaya tinebena saking sukerta cinaketna saking rezeki tinebena saking bilahi Ah, amin. kula diarani tuku wedhus ning pasar Sengat muga Piyai Dumus dipun paringi sehat amin Allahumma Amin. tuku wedhus ning pinggir sumur muga-muga warga Dumus dipun paringi panjang umur amin Allahumma ini iki met tuku wedhus wedhuse wis tak tuku entek lho wedhus lagi Mbok geni sapi kok kebo ngono. wedhuse kok kula tuku Heeh, wedhuse loro dituku kene kabeh kok. Lah jenengan kowe namung kula kantine tuku sapi. Lah terus piye tuku tikus kan iso Oh iya. tuku tikus lho apa ya Tikus yang dituku iki apa? Ini tukang mangani tandurane petani kok. Petani kok pengkhianate petani ku tikus kok. Aja tuku tikus. Iki to, Bro, yo karepmu sing penting nganggo us ngono lho. Aku butuh ngecak. Anu ya? Ning jero kakus ngono iki kene. Nang jero kakus. Apa betah. Sing penting iki us ngono. Aku telung golekno sing kira-kira muni us ngono. Nyolong wedhus nek wedhus nyolong gak apa-apa kowe. Nyolong. Iya lho. Nyolong wedhus. Pak polisi. Pas iki. Boten apa? Iya. Gue paling. Ayo parian sing pas. Nggih. Tuku teri sak wadere. Lho, nek teri nek wadur ya Mbak Cang. Yo ora konsisten jenenge. Ketok nek ora tau jajan. Bener. Beda kali panjenengan budidaya mesti ning restoran sing dhuwur, restoran sing enak. Wong teri kok karo wadon iki padha ae, Mas. Teri karo wadon iki padha ae. Kok teri iki kok laut. Nek Wadere kali akeh. Wah, ora tau sekolah perparian kowe. Eh lho, piye? Apa mu? alah Bu, Tuku teri sak wadere. yo, Pak. Sapa? Pak Sapi. Sapi. Mbok suwi. Jaluk duit. Loh. Langsung tok les. Kok langsung pas jalu duit. Dagelan kok kita nek wong wis kowe ditanggapi wis matur nuwun. Yo yo. Kowe ditimbali karo Kyai kene iki matur nuwun terutama kagem panjenenganipun Pak PJ, saya panjenenganipun Mas Tarik, Mas Yuda nggih Mas. Heeh. Priyaine bagus, gagah dhuwur, tanggung jawab ngembani nggone desa. Jenom sih San. Sinem SDM-e pinter. Ngoten niku kula sing hati-hati kali Kyai ngaten iki. Kyai kene didongakne muga-muga ayem tentrem gemari paloh jinawi. Wong desa iki ning pathokane siji Mas. Apa? Angger atine ayem apa-apa ana sembarang dengan cukup kuwi mesti duwe anak pinter, putu pinter kuwi atine ayem. Kaya Kyai iki
kene niki bocah pinter-pinter mesti ayem. Nggih. Lho, Berarti patokane wong ayem. dia anak pinter, duwe putu pinter. Lho, lah dongamu kok ngono? Lho, Nah, kanggo aku yo kliru lho. donga kok kleru to, Met? Dongakno iki langsung wis mengarah sing bener kanggo masyarakat Bungus mugi-mugi dados yang sugih. Wis ngono ae cukup. Mugi-mugi sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Wis penting lagi jelas ayem. Sik. Moga-moga Kyai Dungus muga-muga pinter amin Allahumma. Amine loro ora minta. Mugi-mugi sugih Allahumma. Amin. Oh, berarti padha butuh sugih. Yo penak wong pinter to, Met. Alah penak sugih lho. Wong pinter iki nek kowe wong sugih iki pikirane neko-neko nggih mboten Mbak Cange. Heeh. Pikirane nek Wong sugih iki nek turu gak iso ayem, Mas. kok iso? Mergo wedi kelangan mobil. Bondo dunyane dicolong wong. Oh salah lho. Hilang ora masalah wong kira-kira jadi mobil telu kok. Ya wong duwe ya sugih terus. Tapi nek wong pinter kowe ndanak cerdas kan beda, Met. Nyapa gitu? Sing bangun dalan ki mergo wong pinter-pinter cerdas ki mboten Mbak Cange. Nggih. Nek bangun dalan ngandalno wong pinter tok karena duwite dadi ora kira. Yo dadi masjid barang iku dene wong pinter. Nah, aku tahu. Asisteke kudu jelas, Mas. Aku tau ngumpulke wong pinter-pinter tok. Masjid gen kula mboten dadi kok. Wong pinter-pinter tok. Wong pinter-pinter mak kelompokne. Tak kumpulne. Bangun masjid. Bangun masjid. Dadi ora? Ora dadi. Lah sebabe? Ya ora duwe duit. Dadi sing penting ku wong sugih. Tapi setidaknya nyuwun sewu lho Mas Komet, setidaknya nek duwe anak pinter ki wong tuwa ki bangga. Wis ana lagune. Piye? Bocah pinter, sone gede dadi dokter. Tumpakane mobil helikopter nggih mboten. Lho, apa kabeh dokter pinter? Yo pinter to, Met. Ora mesti. Lah nek pinter nyapa aku periksa ditakoki. Kenapa, Mas? Lho, Keluare apa? keluarnya apa? Lho, ngono kok dari pinter. Kudune nek wong pinter iki lho butuh pensi iki. Ya, Tanpa ditakoni. tanpa ditakoni Iki pinter cerdas. pinter. Ora kabeh dokter ki pinter, Mas. Yo pinter to, Met. Ora iso Sekolah wis dhuwur lho. yo sekolah dhuwur, tapi ora jamin pinter tak omongi. Lah kok iso? Wong kadang-kadang isih muni ngene. Anda tidak apa-apa loh. Laki katakan tidak apa-apa itu sudah menyepelekan orang yang datang. Kita itu datang ke dokter itu mesti loro, Mas. Nek loro nyapa, mosok kok bulan tok ngono. Ya, loro lah kok dibilang enggak apa-apa. Sampean ini enggak apa-apa, cukup dirawat jalan aja. Lah seneng aku ketrak-trak. Wong dirawat ae padha bayar mbok yo padha karo kancane ya ta? Truk. Nyawa. Kowe iki tuwa kok pojok to, Met. Lho, kowe iki keluargane dokter kita. Dilari. Maksudnya dirawat jalan ki dirawat ning omahku dhewe. Lho nyapa kok aku periksane rono? Piye ta iki? Kowe iki maksudnya ora entuk nginep ning gone rumah sakit utawa ning gone dokter ngoten nggih Mbak Cange. Lah nginep nyapa wong aku kenal ya ora? Keluarga ya ora? Lho piye ta iki? Maksudnya dirawat jalan ki cuma kowe iki dikai pil kon ning omah ae. Enak pil omahane aku tuku omah bisa ta, Bro? Ora usah periksa. Kowe tak bacok channelmu lho. Iso to iki nyir mari kok. Bacok neh. Wong diperiksa kok dari bapak ini suka makan kambing ya? Iya dong. Boleh Pak. Kambing itu mengandung kolesterol. Lah iki malah nemeneh wong ini kok di dokter kok pinter. Lah bayangke to. Lagi ngomong ngono tok ya aku wis ragu-ragu kok. Tapi nek jenenge kambing iki leres to Mbak Cange mengandung kolesterol. Iya. Dapat menyebabkan darah tinggi nek kolesterolmu dhuwur. Alah, ket biyen jenenge kambing iki mengandung cempe. Ora enak kok mengandung kolesterol. Apa lek kok iki kolesterolnya lanang kok wedok. Apa payu? Kira-kira besaran sore ya? Didono anu kolesterolmu kae pira? Enggak pinter ki kowe goblok kowe. Sampe ku kambing Makan dua nang ngejaki. Ah iya. Sing gelem Bu, apa iki Bu bayar murah ning aku tok sing. Lah iya yo gelem lho. Kowe ngawur ki ku. Dadi ora kabeh dokter ki pinter ya. Ora kabeh dokter. Apa enek dokter sing pinter? Lah, dokter pinter ki enek. Ora lho, ya apa Mas dokter pinter ki ya dokter orang kuwi. Ora. Apa ki spesialis jantung, Wah, keliru. spesialis penyakit dalam. Sik kalah pinter meneh. Lho, lah dokter apa Mas? Dokter Iwan. Lah kok iso pinter ki Wah. dokter spesialis to Mas. Dokter Iwan ki pinter pal.
Napa pas pemeriksaan kucingku lara gak ditakoki gak apa-apa. Wis langsung disuntik. Yo ora tau tapi lara kucing. Enak bener. Sakit bener sapa to, Bos? Benar. Umpama nek yo angan-angan lho, piye? Enak api. Yo piye? Ora dapat kucing. Kucingnya gak bertolak. Kalau itu pinter pal. Ya sik, saiki nek kowe ngomong-ngomong masalah kewan lu, kowe apa ya apal tenan kok kowe jenengan wedhus. Lho, piye to iki? Nek masalah perkewanan takoki ingsun. Kok ingsun iki pangkatmu apa? Saiki nyuwun sewu lho Mbak Canggih. Heeh. Niki rak kula takon. Yo. Sanipun apa niki perso kiai kene komet ki selain dagelan. Lah iya, dene yo ning omah iki ngoni wedhus. Dadi awake dhewe iki sebagai tontonan yo ana apa to edukasine. Apa kuwi? Iya, maksudnya memberi contoh. Memberi contoh. Kowe nek ning omah kok ingon-ingon wedhus piye carane wedhusmu ben mana? Nah, mulem ki carane ditularkan saja ilmu dari saya untuk masyarakat dunia. Ya, caranya gampang. Pada dasarnya hewan itu tidak jauh beda dengan manusia. Jadi kula niku pernah ternak wedhus alhamdulillah berhasil. Nek iki. Carane teng kandang niku wedhus kabeh 20. Oh, wedhus 20. Teng kandang niku kula paringi sound system. Itu penting. Sik jangan. Ada konsep di desa iki. Saya itu iki ilmu lho, Pak. Apa maneh ya? Jadi wedhus Kandang wedhus dikai ini cara berpikir mudah ya. Jadi hewan itu bisa nyaman, cepat beranak gemuk. Itu kalau pikirannya adem, fresh. Sama dengan manusia. Jadi wedhusmu ora entuk MBG, Mas. Oke sih. MBG kuwi aku tak sekolah tok iki kok ya. Jadi kandangku kan akeh sound system. Pirang sap mek loro ku mubung dadi sok mubung ku nek 400 buat 100 isu kita benayem ku setel opo uyon-uyon dari karawitan ya isu karawitan wedhus mangane tel ini ilmu Pak ya awan sithik contoh iki kon nulis tak kanggo dadi kesibukane nang omah awan sithik menjelang zuhur nah dhuwur soalnya ke Malaysia goblok ya aku iki kok karo wong Malaysia biasa lho Pak jadi awan sithik wedhusmu tak setelno beda meneh kok setel yo langgam campur sari. Jadi wedhus iki perasaan wae merasa diperhatikan mangane yo kendro ndang manak yo lemu ngono lho. Jadi awan iki mbok setelke campur sari langgam ngono. Lah sore-sore kae saya udah wedhusmu sore-sore kok digoleki polisi ya. Lah yo kae lho kasus iki. Kae ayo tak setelno kok iso nyetel dhewe. Kok iso nyetel BF to. Aku dulu ada tulis aku yo karo angel temen tuturah. Wedhus takon kabeh. Wedhus iki nek duwe wedhus iki dingoni ditresnani. Mergo kewan iki padha karo awake dhewe. Kowe nek ditresnani ya awake lemu. Lah wong iki adol wedhus mawon tukaran karo bakule kok. Kok iso? Kae piye to, Mek? Critane kok iso tukaran karo bakul wedhus perkara rego kae piye critane? Lah wedhusku tak dol karo 5 juta lho, Pak. Yo, mbok anak. Nyesek sene aku seksine kae, Mek. Mbok anak kae iki. Iya. Lah kok dinyang. 4,5. Kok kene? Tak kene. Oh ya wis iki rezekimu pancen wis ngono. Lho kok semono piye to? Lah tak kene lah kok dikeki dhuwit 4 juta 500. Piye? Lho, Del, piye pikiran? Yo bener to, Mek. Kok bener piye to? Kowe tahu piro? Tak aku tahu 5 juta. Dinyang 4,5. Diwenehi dhuwit bakule 4 juta 500. Yo bener to, Mbak. Bener. Kok bener piye to? 4,5 iki 4 juta 500. Ora iso. 4 juta iki setengah lho. 2 juta. Lah iya, kudune kuwi to. Piye to iki matematika kok padha apa kabeh iki. Aku masih berdarani anake bakal wedhus. Iki anake mulang kowe kata.
Oke, kaya nulato kaya panjenenganipun warga mriki nggih Mbak Cange. Di dalam pemerintahan mangan sik. Lah, mriki mawon mungkin kok duwe. tapi dadan kok Raden. Ya, Jenenge pemerintahan pasti ada kekurangan dan kelebihan masing-masing. Apa meneh menginjak nanti tahun politik nggih Mbak Cange. Pawarto sing kula tampa bulan 11 iku ya Mas yo. Bulan 10 11 iku ana pemilihan kepala desa. Sing penting guyub rukun siapa pemimpinnya insyaallah kedepannya dulu semakin kuncoro, dulu semakin hebat. Amin. Beda panemu aja padu, beda pendapat aja ngantek. Pegat. Ya ora ngono kuwi. Iya. Kaya Pak Kangko iki sebagai seorang pemimpin, seorang dalang, iki yoga iki sebagai anak buah kudu iso nampa kekurangan dan kelebihan masing-masing. Ya kudu iso ngadahi kok. Kudu iso ngrukepi. Heeh, bener. Jadi kesalahannya yoga, kesalahannya Senggan orang beda-bedake harus bisa menerima kelebihan dan kekurangan masing-masing. Kaya Pak Kangko iki iso nrimo. Ikhlas. Kuwi yo angel lho, Ndro. Iso gampang diomongne ning angel dilaksanakne. Yo ora yo Mas yo. Nek ikhlas iki yo gampang yo. Ya ikhlas los. Kok angel ora iso nampa. Dadi sing mbok omongne iki gampang diomongne ning angel. Wong ikhlas iki gampang ngomongne ning dilakoni angel lho, Pak. Wong sampean dhewe rasa Pak Kangko. Teko bayaran gede-gede. Kowe dhewe iki nyabrang rel sepur, ya ta? Sing enek tutupe palange kae. Palang yo. Kowe rek nyabrang trek kanggo sepeda motor picek tolak-tolak kok. Iya. Nah, kowe iki dhewe yo ora yakin. Kowe wong nek yakin wis penang ngene bayaran piroe oke wae. Ikhlas lho. Lah kowe yo ikhlas. Ikhlas. Umpama bengi iki bayaranmu 15 juta, bengi iki kowe dibayar 5 juta piye? Ikhlas, malah seneng karo. Mas, mireng nggih. Ya bro, kasih Bayaranmu 5 juta, sesuk bojoku bayar makar kapok kowe. Aku malah seneng lho. Lah seneng. Lah iki wis lunas lah ketambahan wong 5 juta aku ya ora. Lho, ya ora. Iki wis lunas lho. Dadi kabeh iki kudu yakin nyambut gawe didasari kudu yakin ikhlas. Kudu ya. Umpama ki Mang aku nyabrang rel sepur, Yo. kudune tolak-tolak. Tolak-tolak. Mergo ora yakin. Ora yakin. Ora percaya karo palang pintu. Palang pintu. Lah wong kowe ya padha ae kok. Nyapa? Iso ngomong nek angel dilakoni. Piye? Lah iki mau lagi ning kono, ning lor kretek, apa lor trek kono. Iya. Lah tanganem demek telek itu ning mbok ambuk. Berarti kan kowe ora yakin. Aku kan yakin kantor tapi Pak Ubang apa wae. Masa bener iki. Wong kaya ngono ora iso bedane. Sing penting iki guyub rukun, ya kene iki muga-muga sak pungkure bersih desa, ndumus dadi desa-desa sing balbatun thaibatun warafur ghafur, gemari pahlojina wis cepat rezekine adoh saka bilaine. Nah, ben ora ngatur to. Siapa masyarakat aku tak sebelah sini. Yo. Kemarin ini lagu-lagu. Yo yo. Oh ya. Ini juga anu Mas, kuman kalau Cak Slindro. Yes. Biar diri sedulur kula tepi saking Surabaya. Oh, sinten? Mas Petra, menika sedulur kula jauh dari Surabaya ke sini untuk menyaksikan pagelaran pada malam hari ini luar biasa. Nggih. Niki Maka sebenarnya juara nyusul meneh ana ing GKJW Jombang Mojowarno. Nyuwun sewu warga masyarakat Dungus tes kekompakan. Bu, selamat malam sugeng dalu, Bu. Ngantuk? Kopi. Oh iya, ngantuk mboten, Bu? Kabare pripun sehat? Oh, iya met ini iki. Bapak-bapak yang sebelah sini sehat? Semangat ya! Mana suaranya? Ada dia jompong kabeh kok met iki yo melok ngono iki. Yo oh yo. Bu, aja kalah karo komunitas komen. Sampeyan sehat, Bu? Piye? Weh. Anggota mekar ya, Met. Enak sing tuwek itu. Iki karepe tak piye to? Yo karepe didongakne yo ngono kuwi to, Met. Kok tandake koyo ngono. Ora ketron kok. Lah nek kowe piye? Lah iki lho, iki kompake mbungkus ya Yo ngene. piye? Lalu kendangnya Mas. Ikuti suara saya ya. Sebentar saja. Oke. Semua.
iki. Kayak bukan dia. Orang coba. Iki nganggo nada karo kae ra lho. Kowe ngerti lagune sisa kubur. Sing piye? Kadang kok. Lagu kok sisa kubur. Piye? Kok sisa kubur kowe yo ora siksa e. Lah wis iso nyanyi berarti apal-apal kunci kowe. Sik apal kunci nang ora apal to Mas. Kene iki nyanyi nek kowe kena lahir iku ora wis. Oh, tak kira nek disiksa Mbah iki, Mbah. Matur suwun, Mbah. Paring asma sinten, Mbah? Oh, Mbah, assalamualaikum salam. Salam. Mbak salam. Oh, Ya. aku tahu napane ngene iki. Apa? Suweneng ya, kaya lah kok undangan. Oh, iso anu. Udah kowe kan undangan. Ayo coba bingung didelok. Ya bukan sih. Nek lagu-lagu ya apal kuncine. Apal, Bos. Nek kowe siksa kubur iki kuncine apa, Mek? Nggih. Siksa kubur iku nggih. Oh, upama gala-gala. Kowe kan pecinta Malam lumayan. Mino iso Iki iso. eh Nek batra cinta, Mek. iso. Ya apa to, Mek? Apa lah, Bu? Nek denok iki, Mek. Dino Oh. Bojo galak, Mek. Kuncine apa? pasrah. Galak yang pasrah sayen. Sik to bojo galak kok pasrah. Anak ngono nek kono dadi geni kowe kudu iso dadi banyu. Ngono. Lah nek kowe dadi banyu, Kono dadi geni bene. kok wis apa, Mek? Gak iso tapi kan gak padu blek ya. Oh iya iya iya. Intine ngalah. Oh bojoku kudu ngalah karo hal apapun berumah tangga ya. Apa kok? Sama Mbak Srem sana-sana. Alah kersane kok. Kersane. Kowe iki nyilih sindanipun Mbak Cangik, Mbak Ibu. Kok sik jarang nyanyi sithik. Oh, kan nyanyi, Mek? Nyanyi. Wis apa? Kowe. Kowe iso nyanyi sekarang. Diri sapa? Mau takon kunci ku nggo apa? Ya. Ayo. Yuk, MC no. Apa? Kowe. Aku arep nyanyi kok MC. Lho. Ya kene iki sing ditunggu ya Mbak Cangik, Mbak Ibu. Seorang komedi iki merdu suarane, MC-nane ya apik. Kayak gitu lagi ngerti aku. Oh, ya MC ini dhewe nyanyi-nyanyi dhewe. Ya kudu yo ora yo Mas yo. Ya dicontoh ning Sendro Dewi Arde. Dari sini. Wong penyanyi iki karek nyang ngono kok. Enak sing heeh, enak. Oke, yang berbahagia, selamat malam Bapak Ibu tamu undangan yang hadir pada kesempatan malam hari ini bersama New Dwijo Laras Indonesia. Oh, apa tadi? New Dwijo Laras Indonesia. MC bantahan karo penonton. Nah, ono ya melok Gak ora yakin mong lho. Wis bener lho nek MC ini wis bener lho. pada kesempatan malam hari ini, kita tampilkan artis terbaiknya yang hadir dari kawasan Bumi Bojonegoro Matok bersama hadirnya Cak Komet. Suaramu bisa didandani. Bagaimana nih? Anu kalimatnya sudah betul, Pak. Ya. Tapi kurang besar. Coba sing rodo gede. Rodo gede. Suaramu gede. Oh, gede. Yo. Nah, ya, tapi nih. Oh. Teknik sekira tiga anggur piye. Yo. Jadi ini gini. Oh, Oh, iso. kok tak bantu. Yo, yo. Yo. Angel ora. Kowe ketok gak seneng ya karo aku kowe. Kowe kesel bojoku ya. Ora aku mati tes. Gimana tenan ya? Aku muni doi sak. Jadi ngene lho, penekanane ngene. Piye jajal piye. Jadi wong Ini ya, Pak. Mana lagi? Yo. Jadi wong Kuwi roh wonge wis bertanya-tanya ya. Lah, apalagi di radio. Oh, kok pengen ketemu. Sopo kok Nyai? Masa itu bagus siapa? Itu nih. Masa itu bagus anaknya siapa tuh komediku? Yuk, kembali kita hadirkan salah satu artis budaya Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis cowoknya Indonesia tuh. Hadir spesial di duos malam hari ini. Ada siapa dia?
Apa itu? Lah iku kejawan to, Met. Katane. Met kejawan, Met. Ayo bareng, Met. Met. Si kebawan namane. Lemu guyu kejawan ya, Met. Iya. Begini piye? Ya sedingan ae gitu kok. Ayo. Yo, kembali kita hadirkan salah satu artis terwajah Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial Dumus malam hari ini. Ada siapa dia kita tampilkan? Ini rawat jodoh. Ya kok demo. Maksudnya kan lagi dari Siti ae ngono lho. Lagi sama Siti ayo. Yo, kita sambut ada aku dhewe. Tak komen. Ya komen ku lek ngemsi nuwun sewu lho. Nggih. Saka lamangsa nek komen kan suarane greget gede. Iya. Senajan kiyaine koyo katon bat gitu. Suarane ku gede. Upama mek ndelalah MC besok ben umurmu 70 tahun iki. Yo sithik semangat. 70 tahun semangat. MC to. Iya. Yo. Ada salah satu artisnya Kodang Jawa Timur Indonesia. Wonten sinten menika? Oh, men. Lah iki mulai tanggapan lah gue nyambulan. Enggak pancen tuweknya aku. Lah nyambulan kok melu MC nyapa ora tanggapan. Nang dene iki wis kondang lho Cak Slendro. Nek Mas Kumet kuwi handal di bidang olah suara. Nyanyi cara Roma Irama iso, cara pop iso, cara langgam iso. Ini perlu dibuktikan untuk masyarakat Dumus. Iso tenan ramet lemet. Soalnya, gua atau Bojonegoro kok. Diki aja Mas, Diki. Oh, ya. Diki. Ya lagunya siapa? Roma Irama. Roma Irama. Insya Allah. Jadi ini satu lagu dan juga dakwah. Dakwah apa to, Nek? Itu game, kita tidak sama. Oke, aku iki. Apa sih diatur? Oke, Mas. Nih, kok main batang apa lagi? Oke, Mas ya. Iya. Iya. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau. Lah bedose kok elek ngono, Mek. Rumah Irama yang gitu halus. Musim Irama sing dor ngono to, Mek. Hah, ketak. Yo. Apa ini dari cepat? Yo. Aneh, apa ini? Orang dangdut. Apa pop? Apa piye nek Mek? Pop mau. Mama masak. Dede Mek yo. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hatiku balon kadir Raiso iki. Kowe beda sapa entut? makanya anak mau nyanyi perhatikan Lho kan berarti anakku yang ngruwak. dari butuh dor Adone kecepeten nek kuwi. rumah tenang berani Yo mosok nek. meletus balon hijau hatiku sangat datang balonku ini tinggal 4 dar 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 wes Dari campur sari pomo langgam. Iso Mek. iso lho langgam dadi langgam yen ing tawang ana lintang dadi ngono Mosok Mek. balonku ada 5 wong ayu
muda dan biru, meletus balon hijau. Untuk gini ya? Ada lagi hatiku sangat kacau. Kata berapa coba jadi larang rangga Dari daerah berdosa ini negoni Arab. ya bang Iki berdosa ini Arab. yuk aneh gak Lu masa iso mek? mana itu jadi oh lagi orang ngagetin lagi Pancene Oh ya. oke siap. Nah, Pak Kilih sing karaktere berbeda. Oh siap. Pak Retno Jombe karo anu sapa jenenge kuwi Pak Wanda Amanah. Supporti musik Pak Toro ya. Semuanya berdiri. Yo, si Ano mau ganti supporti musik. Ayo, Ada. dari sini. Siapa dia kita sambut ada dari DLI-nya Indonesia. Wanda dan juga Jombe. dengan ke apa? Yo. Luas suaranya. Wah, matur suwun lho Mas Ngangkong. Apa? Panjenengan kok ya pirsa ae. Pirsa piye? Karaktere Mbak Wanda iki padha karo seleraku Mas. Iki pas iki. Oh. Kalau dijek. Seleramu piye ta? Nggih ngeten iki kaya jambe sinegar, sing wedok ya ayu, sing lanang ya bagus. Yuk, Apa? gue penak we. Lah napa benak? Inari lagi banyak. Napa iki? Karena yang di sana gue udah karo oleh operasi merah putih. Oh iya, ada Mas Operasi putih. anyar. Anyar. Aku kayak oleh bikin itu. Sama yang BG iki. Katanya sama ya enak katanya. Ya aja ngono kuwi aja nyanyi wong wedok. Tak tambah sakit hujan. 50 lagi ditambahi 100 lawe ra itu. Bapak Lha saya. kok terote wis rusak. Eh, Terote wis rusak bojoku. tinggalnya puri. Dia kan udah bilang apa sampai. Gitu. Selamat malam Wilujeng Dalu sayang. Selamat malam. Ya ini suaranya kok yo pas tau Kak. Nah iya toh. Alhamdulillah. Aku ngomong lho kok yo ngerti. Heeh. Aja Mbak Mandiri iki karakternya Responsif, betul agresif karo. agresif. Nyun sewu Mbak Wanda. Ci, Mbak Wanda rumahnya pundi Mbak Wanda? sini saja. Oh, sampun kagungan pacar. Keren. Karakter yang dicari pasangan yang akan datang. Wow, yang penting pemain bola, Mas. Jadi kalau saya pemain bola itu senang. Lihat nggak usah macam-macam, lihat kempolnya saja. Ngepes sampai nalpot ambilmu Di bagian kegiatan. Karo. lewat itu ada ya HP kene lho. Iki bojone kancane man, gimana? Bisa. Ya. Bojone kancane kok bisa. Sayang, nanti kita setelah rumah tangga, kamu tak beli mobil mau enggak? Yo mau no. Kita beli mobil, nanti aku duduk yang di depan, kamu yang di belakang, sambil goreng tahu bulat ya sayang ya. Kita pasangan agresif. Kok berkuman ya, Mas? Ketok duit butuh ayu ra bersyukur malah kok betul tahu. Goblokmu ya, bojone wong cinta iki lho. Awake dhewe ya, Dik. Tidak raine. Awake dhewe numpak mobil sampai ning samping. Ya ta? Apa? Hmm? Apa? Bisa kaya medun kan gampang. Ora. Sayangku, Dewanda. Sayang. Moet.
Bojoku wayune muet sawangane muet. Iya njogo kene ya ketu. Bojoku piye, Mak? Alah biasa. Kowe kok ngono? Ya aku ora beri contoh. Kowe iki jare kowe tresno karo aku. Tresno sayang. Kok kowe kaya ngono? Alah bojo, masa tak percaya aku nyipano lagu kanggo dirimu lho. Apa? Walah sayang ese apa selawase yo omong kowe aku tak kaya itu kowe sayang sih mah loh kok kaya aku kuwi lho anu tak ijoli lho ijoli iya lho tak aku gede loh Namanya apa namanya yang aku nak kadirut tuh jenenge. KDRT kadirut Aku tidak kowe. iya iya Bisa omong di bawah bojomu ya, Mek? Bisa dengar ra iso aku. Mikhail Sayang. Ese opo? selawase nyomong kowe Kowe kane opo? kowe sing paling tak tresno Tresno dene opo? tresno tukang kendang juwet Kok jangan aku ajaran wis kuwi tak oleh tulisane tak salah lho nek tresno kane tapi ya kok kolah tresno ya ngono lah kok tresno tekan kandhane kowe tak kok kane opo lah kowe kane opo lah nek tresno kane tresno tene opo Tresno dene opo? tak jogo kok bojoku iku jane bojoku lah nek kene Siap dari sayang esi opo selawase yo omong kowe kowe kane opo? kowe sing paling tak tresno Tresno dene opo? tak coba tekan matiku Mati eme opo? kowe ra ono wong liya apika awake dhewe aja salah awake dhewe ya bojomu elek wis tanting ayang Aku lucu, iut. kamu juga cantik orang kok Ya mas aku iri ya rumah tanggane. Aku ono koyo pendek iku sama. Ya komen. Ya ada. Piye Mbak. Kok di bojono kuwi karo kowe dhuwur kowe lho. ini Pak Ya apa kamu kok andal mas kawin traktor ya Pak Nek aku paling bojomu apa met omet. Bojoku traktor lha kowe apa basket nek sih kan bojoku lho ra ndek irong dawe. sayangku begini Amayor. sayangku sing ayu dhewe purun apa bakal tak usahake numpak bensin seliter motorku tak senater tak ampiri ayo tak sambut Lagumu sing apik ngono lho, mbok rai bojone kok. Lek ae bojoku kok. Lagi mau biru. Sayang kok beri. Adik, ini dong. Iya, Sayangku
sing ayu dhewe purun napa bakal tak usahake modal bensin seliter motormu tak selater tak ampiri ayo tak sak judir lu kan ada lu meh podo nyanyi sing apik iya bang yo anu ini mau mau bang apa lagune Mas sini apa Lah iki lho, nenek sing nyuwun dina iki lho. oh desa Saka pasare iki lho. siap manare Lagune wonten dina iki. sing pasaran mau nggih wonten Pasaran lho apa? pasaran dari buka Pak iya nah di oh betul Aku ngono lho. foto Aku foto. Ngono aku kare lho. jadi weh jara aku foto ya men iya anak isin tak Wow. Si usum Kris lho. kesel iki yang lawas Mas Lah iya. jadi kolektor yang baik kok Mana dulu ya sayang. Jalan-jalan besar. Itu lho. Karo bojone kudu sing brewek lho sayang. wong lanang kok kaya ngono kuwi ya dik beda arek dhewe Pernikahan kok kerahasiaan Mas. Aduh, betul. nyapa Ngangge raum. kowe tutupi nyapa girau ki lho Aku nak kok gak ketok dulu. Nek malah. kocok Busak ngene biyane motor tapi kuwi yang ini siji separonan gitu lho. Ya aku tua banget. Mandi ora tulisane dawa banget. Jeruk aku kalau yang cerai. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Mbah Salam. Nah, kula sok kerep nggih, lungus. Nggih, ngono wayahe. Lah, yo sae. Lambe wayahe esuk jagone nurut. Oh, jago nurut. Sambel kemaki Ora, ini bukan sambel kemangi. apa sih Sambel klothok. Bagi diwaca ana wedhus mangan redus. Apa pemuda dungus bagus-bagus. Ana jangkrik munggah galeng. Bapak tarik pancen ganteng. Tuku sapi pas nggih tuku pedhet Pak Supi pancen oke. tuku pedhet rupane ireng Heeh. Pak Komet awake ireng yo met lho met Nanti lagi ngecat jadi wis maka ini dinangani jangan itu apa Bunga biji ini yang kedua bunga dahlia. oh Yang keempat aku cinta kamu merah jambu. oh ya apa ya met Kamu juga? Pasti. ya met harus beda kaya ngono saya jadi dituruti aku cinta kamu nih mau iya kan aku juga Kamu sayang. kalau ngomong segera apa ki lagu iki Monggo apa? Mandha karo karo Mbak Manja kali Mbak Manja Jombe dialoge. Ana dina ambune saka pacare ya maringi harta 200.000. sebaiknya Mas Yuda Terus ana sing njaluk merah jambu barang mau. siap iki Sing kira-kira apal sapa? Endi? Denok kan. Dina. Oke. Pak Tarik dispesialkan pertama kali dipinangkani Bang Duti nggih. Monggo Jambor Sarimpun. Ora terangkan sedaya pamirsa ugi ingkang lumantar live streaming di Jelaras Indonesia. Dalu menika puwon. Nggih. Kula Pak Joko Kedung Malang, Kecamatan Papar. Oh nggih, harus Bandung. Nuwun baji ngucap. Nggih Pak Joko. Ilang Kecek Madiun dari itu kepala desa ya. terus karo amin Nggih. sing amanah sing ngenten apa tanggung jawab karo desa ya Mas Nggih. muga-muga sing tresno karo wayang kulit karo budaya Nggih. muga-muga sok ngarep nimbali panjenengan malih Nggih, amin. Wong nyatane wong biasane nek desa-desa liya mesti enek tarikan. nggih Nek warga masyarakat Dungus tidak ditarik sepeser pun semua didanai oleh PAD. luar biasa menika
Karkoso dadak urunan. Nggih, saking tresnane pengen nyenengke wargane. Ras. Berarti ini didarani PAD. Nggih. Ganti berarti. Aduh, met. PAD ini pendapatan anggaran desa loh. Nggih. Pendapatan asli desa. Asli desa, met. Berarti tarian belas. Oke. Mulai sebelum kafe ya lah. Tarik saku jajan, wah. Pokoknya dinikmati malam hari ini. Wayangan kayak gini ki perputaran ekonomi juga luar biasa. Bakul banyak kafe ngambil teh. Alhamdulillah. Ini sayangnya tunggal Pak Iko. Apa? Parkiran ini nggak dibebaskan. Oh ada. Seharusnya gimana, met? Ya seharusnya kan bisa dikelola oleh para pemuda dan juga para karang taruna. Untuk mendapatkan penambahan uang kas karang taruna kan bisa toh. Nah, Kok ini kita medun, hari ini tak kelola aku. kelola. Aku mau. Loh, banyak kok mau? Aku rasa kini. Oh, sebenarnya kayak gini ya. Ya pemuda sih. Supaya ini karang dia insya Allah yang akan datang, met. Diadakan panitianya ditata lagi. Pelamanannya. Ya ini kelaparan lagi nih gimana ya? Nggih. Mesti Mas Kanto saya ngasih tau. Ini kalau besar kali Pak Tarik. Saya kenapa dari kemarin Pak ya? Apa, Mas? Belum kali ini jadi kali itu. Ya, Ya. Salah sih Pak. Coba kalau tak ngambil anak kula wedok nggih. Iki mumpung malam Minggu, mumpung sesuk libur, nduk Rahesta Dika Chandra Dewi. Uput sapa? Si ngomong piye? Itu kan Pak Kangol bukut loh. Bukut kenal. Pupuk si Tahe. Heeh. Situ Pak. Ajar kenalan kalian ya nduk anu nduk Sama Om sama om lah. Mas. Yo, mari berdiri yo, nduk Rahesta Dika Chandra Dewi, putri dari Pianum Wisonangko. Yo. Baik. Ye, Mas Indro. Wah, luar biasa kok. Apa? Ibaratipun niku wong-wongan kok ceblok ora dos saka wite. Delok pun jelas kok gak sangit Mbak Ibu. Heeh. Mas Kanto itu punya putra itu sing hebat-hebat, dia anak sing generasine apa ki sing luar biasa. Luar biasa. Kowe sebabnya apa nyun sewu lho, Mbak Sangit Oh. Mbak Ibu. Kenapa wong sukses iku wong pinter kok bisa didelok saka cilikane, Mas? Bisa loh. Pemane Kok kebiasaane. biasane bendinane. Nggih. Ana bocah cilik biasane kok gunting kain cilikane menet. Tapi sudah gede mereka jadi desainer utawa perancang busana dan terkenal. Oh, Ngono lho. upama ana blesete kuwi dadi apa, Mas? Ya paling bakal rambi. Oh, iso didelok Cilikane ngetoki. kain. Lah nek bocah cilikane cilik kok jenengane dolanan kunci Inggris, kunci L, grey, alat-alat Mereka sudah jadi mekanik terkenal di bengkel gede showroom. Oh, ono blesete kuwi, Mas. Bukan tambal ban. Oh, sebenarnya ono kaitane Iya. karo sing kaitan karo niku wae. Nggih. Ono bocah cilik kok biasane kebiasaan kok senengane dolanan wayang. Nah ini sudah jadi barang terkenal kondang laris. Maris. Oh no. Komono blesete, Mas. Di bakul wayang. Yo iki jelas iki putrane kok sewu adik paring asma sinten? Paling asma Rahesta. Oh, Rahesta. Nggih. Asli putra Kakang kok. Asli, pun anake panggaku lho. Mboten lho, lah ya tenang ya. Anakku ini lho. Aku lanang ya kena. Nek wedok.
pakaian itu rono-rono lanang kan terus rongan itu wayang kan terus wayang di sarungan kok kaosan tapi kan kowe nak wedok gampang wedok sapeane lho nek nanya lho bisa cilik kan 2 tahun 3 tahun ki mbak canggih Nggih. wis sampe gone-gone wong kok blok titik Jawa ngono kuwi suka doyan mik mek wedok lanang iki cek doyan mek kalau tulisan rono lah ini lho Kalau yang biasanya itu sing aku kuwi kok enak lho. Badhe nopo? Badhe nopo? Badhe donga napa kagem. Niki dianggap utawa teng bus kayu. Paling tidak sakderengipun lembang, paling tidak harapan dan doanya kepada masyarakat dulu napa enggak. Saiki ya saiki. Luwes. Galak kaya bonge. Ya aku ini tegas. Lho kok stok Silakan kalah. Ya, mugi-mugi warga sedaya warga Lumus apa begitu? mugi-mugi sehat berkah selalu dilimpahkan rezekinya terus sing gadah utang nggih muga-muga ndang sahur Weh, iya itu. nggih Pak ora pengen ke sahur itu Jadi perdonan kita kabeh. Oh, iya. Sugih. Sugih kabeh. Amin. Jadi ngaturke napa, Nduk? ngaturke napa ngatur ngaturke Kembang apa? Pepaksa campur sari oleh. Gaya-gaya. Iki anu lho, Met. Kalau tak iki jane bocah iki mau arep ora budal mergo kekeselan. Nggih. Mau bengi melu ning Ponorogo, terus isuk mau ki seleksi Ya tadi. oh PSSI lho Anu presiden Indonesia. itu seleksi pemeran tokoh Sri Kandi akan terpilih menjadi tokoh utama wayang wong. festival yang bola padha karo kowe yo Mas yo yang wong padha karo kowe komen iki kok sombong lho lho Mas Apa? iki di pemeran film utama dari Indonesia Weh, film apa? niku beranak dalam kubur yo Mas yo kowe dadi mayit iki Ada bulanan lain. Kasih. iki anake Mas Iki mumpung malam minggu melu kabeh anakku. Bulanan los. Los malah ra didori lho. kuwi anake Mas kamu Ora yo cilik bulanan wayang. gedene mesti dalan Lan kodang. ana brasane mek Dodol wayang. Ayo wis, ayo wis. foto malah kan kuwi Tingkat apa Nduk? Tingkat Surakarta apa tingkat anu? Terpilih menjadi tokoh utama. surat festival wayang bocah itu wayang uang tapi saya main bocah-bocah Oh. maksimal 16 tahun Oh, orang aku kasih tau apa ya? Karena dari wong wean begini, wayang bah aja wah. Lakonnya apa lakonnya? lakonnya Sri Kandi Mustofa Weni Wah, soalnya dari Sri Kandi nih. iya Sri Kandi asli Asli Sri Kandi. bukan yang jadi-jadian oh dadi apa Mas sekali kowe dadi apa Mas dadi apa Nanti ini. Oh kita kon wayang kok aku. Nek anak kowe itu dari Sri Kandi, nek kowe dari Sri Gala. suarane piye Mas suarane Karena anak medhit aku kulit. Tapi kok mumpung malam minggu tampil kabeh sak komentar dulu. Anak wedok iki nembang mengko Mas iki Mas Jendra Yudhistira mengko bagian bar ribuan sabetan wis ngumpuli sabetane bapake. Saya maksud rumah ngumpuli bapak. Tapi paling tidak kita tujuan awalnya adalah yang penting tidak hilang kebudayaan kita. Wayang itu tetap diurip-urip. Karena generasi muda ini udah seneng jalan, udah seneng nyinden. Nah, jadi ada generasi terus estafet. Ngono betul. Ngono. Wah, jadi namanya apa nih, Pak? Apa lho aku lho? Mana sampean sih? Bro tetep bapak. gamelan apa gamelan apa Ya campur sari karo gamelan. Oke to lagune. Nek sampean apali. Oh. Oh, ya. Oh, bicara rum. pujaning se kok pujaning rum Nek wis pitana wae puja. Puja
Ningsih terus daerah kok Kusuma Wijaya nggih. Nah, ya. Ayo Mas delok putrane Pak Kangkung. ayo misalnya Kok dinilai ngono nek klerune disalahke. oh tenang Pak saya paling objektif Wah iya. Lagi SMP kelas 3. SMP ketiga zaman mawon Pak Lah apa? SMP saat ini gue SMA metu lah iso sama ini tapi orang aku santai gue keren Salah satu panik generasi Mas iki kok sing sabetan Emang di lagi kelas 3 SMKI. Kowe nonton putrane Mas Kangkung nek mayang sabetan. alah Kowe seneng ndi nek sing jalan Mas Kangkung karo putrane? yo putra Oh iya kita ngono. Aku gak melu-melu lho, Mas Kangkung seneng Mas Kangkung. saya nggak putranya lari Amin. Ini kok bagian perang buku. Sak payungan. Yo, coba. Apa mulai itu semua bisa ya? Oke, yuk gamelan terus musik, yuk musiknya Indonesia, yuk terus. Itu artikulasinya jelas loh. Ngerti? Iya. Yo, pancen yo wedok dhewe iki sak komen. Oh, alhamdulillah. Dulure iki papat, wedoke sitok dhewe ya iki. Heeh, paling boros iki. Bicara sedina 200 lek resepsi ping 30 piro dari itu. Ya iya. nek terus iki yang sepuh Apa? iku sing boros iku Heeh. Lincing iki sing saged nyebuti jenengan. Wah, amin. Amin. Saya sulit. Apa piye-piye sok nek wis suwe yo ngayom ning anak ya. Terus nang sepuh iki galang terus. Wis kali yo. Lho. Itu aja nyanyi nanti Mas. Jatah saya anaknya putrane Mas Kangkung 200. Anakmu jatah dia wis piro? 4,5 Lah anakmu kuwi iya. anakku nggak jajan nongol rasanya katanya jajan kabeh atau kabeh kan Oh, 1,5 juta sedina. sedina Pak Kudu entek. kudu entek Larang entek. entek rada gamu gitu Alah rele wong motormu sukrapi tete ributan kok. Justru bumi. Oh, saya tahu deh. Makake wong tuwa. kok dia tahu Oke. ada apa ini ada apa Betul Mas. Ini sebagai generasi ini awake dhewe. Aku karo Mas Kangkung. aku lahir ini juga wengi-wengi juga rumah kaki sinten Lah iya. Cuman cetak presiden sing hebat. nek nyatane teng prestasine kan boten kalah Nggih. boten lembur disyukuri mawon Nggih, iki les lidah yo tak leske. Les pendidikan yo tak leske. Gon les tari yo tak leske nang golekne sanggar sing terbagus di Surakarta. Lho iki nek melu joget to. Nggih. Heeh, iki kok gara-gara tak kon joget lenggeran cara Banyumasan yo iso. Anakku beres kene iki, Mas. Eh? Anakmu beres kene iki. Anakku ini tak matematika wis gak nyang. Racing. Matematika top. Lalu racing ngomong matematika bahasa Jawa, bahasa Inggris. Gak gelem sih. Lah ngopo kok matematika kok? Hitung, sebenarnya hitung. Hitung apa? Besok itu kisah ini, kok kira-kira kok betul-betul hitung. Jadi naik ke rumah apa-apa ini gak kanggu. Lah sing digunakake Yang penting aku ngomongin jam sak ini. Paling gak jam 11 berapa aku kudu duit 600. Ngono ki anakku. sing lanang Jadi keliling kok ngomong. Oh kan. Terus kalau kita anakku ki rumah tugas mekar kok makan kopi. aku di rumahnya bisa lu tak tolong. Kalau bisa setengah tadi sini. Oke mana tuh deh aku. Lumayan. Anakku sing apik. Sik, Mbak Sange Mbak Ibu. Nggih. Kita mari. Kasih wonten Budumi, wonten Mayang, Nggih. wonten Bibi Ernawati. Lagune Mbah Assalamualaikum salam lho. Salah siji ya dia lukis. Merah jambu. Merah jambu kuwi mau. Itu langsung nih. Iya. Iya. Oke. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Gitu to, Mas. Nah, aku kol-kolah. Oh iya ya. Halo Mas Pedro. Halo Mas. Mas Petra itu hiburan ada. Anu Nabi Putih ada. Oh nggih. Nggih. Mau aja wonten ing
Ono iki nggih. Cita budaya. Pas nggih niku sareng karo kula. Ngopo? Nggih pas nguyuh wae lho. Ora bareng budaya yo. Nggih. Bapak, yo, rasa disumari. Nah, ini disiapke. Ya. Nah, ini kayak keprok masjid lah, kayak toto-toto. Nah, oke, barang-barang sing wis nggon sampeyan dipasrahke anake no. Ya, bukan berarti biyen-biyen ning nandur. Wong aku biyen kan kok cek bocah jadi tandur karo Mbah Sukron. Suwondo, pentas ning Kediri menika sampeyan. Oh, ngono. Ki mergo pinuju malam minggu menuju prei. Oh, ngono. Ning secara kualitas dan kuantitas apa yang dhewe ngakoni kalah nek babagan perkara sampeyan. Oh, ngono ya. Ya, pancen yo metu keri luwe, becik timbang metu bisik kok ya iya. Monggo, merah jambu metu. Digarap